Ketika gak dibolehin ikut PSHT sama orang tua, part 2. Bulan Januari, perkembangan jumlah rondo di Pilang Kenceng semakin meningkat. Ngene iki lek gak enek sing nampung sapa sing mikir nasib rondo-rondo iki. Teles kabeh. Kondi, Bu? Marit ke sumur ngentas anakmu. Angger-angger nesu mesti nyemplung sumur. Lho, kok iso cemplung sumur ki piye? Caiku bolak-balik toran taren ae pengen melu PSHT. Wegah aku. Lah iki lek wis ketemu karo bapak iki mesti engko diolehi. Bapak kan yo wong PSHT, mesti mbelo anake lah. Oh alah, Bu. Mbok yo ben jenenge wong lanang melok silat-silat ngono ki yo ben. Bapak dhewe yo melok silat lho. Sampeyan gelem arek iku koyo anak Yu Party kae. Akhirnya buru-buruan karo kanca-kancane gak genah. Ngene lho, Bu. Bocah lanang iku besok bakal ngerantau, lunga adoh. Lek bocah lanang ora duwe ilmu bela diri, iku lek ana apa-apa bocah iku piye? Ngono ora malah banggane wong tua malah nyusah netok. Sampeanku terlalu kaku. Wis gak pokoke. Kene sing gembol sangang wulan nek arep macem-macem, arep durhaka karo mbokane. Kekhawatiranmu iku terlalu berlebihan. Anake wong ya ben anake wong, anake dhewe tergantung carane piye dhewe ndidik anak iki. Ya harapane wong tua iku, Pak, anake iku ben dadi luwih apik, ora koyo awakmu. Ya sak karep lah, Ibu atur piye. Lek bapak sih ya setuju-setuju ae. Wong jenenge arek lanang melok silat ngono iku biasa. Bapak mbiyen enom ya koyo ngono wor-woran, tawuran, glutan wis biasa. Tuwek niki wae leren. Kesel, wis enek wayahe, Bu. Gak usah sampeanku terlalu khawatir padha karo anake Parti ya. Wis gak kok ngene melu mengira genah belas.